Jadi di sini adalah tempat jual janur, di mana sebentar lagi kan mau godo kupat. Oh. Delok-delok, Pak, ya. Monggo, monggo. Saking putih, Pak. Saking Saking putih. lahar. Oh, lahar tonggo dhewe berarti niki. Tonggo dhewe. Iki Saking putih. Cedak lahar pokoknya, Pak. Iki regane piroran, Pak, Pak. Regane piroran ngene iki. Pinten? 300. Sijine 300. Tak gendul iki 300. 300.000. 300.000 lur. Ora. Semene 300.000. Heeh. Luar biasa. Ae rono. Hah? Dia ana bakule sing wedok ora? Dimasi teh yo, Cok. Eh, jebule tangga-tangga kulur sing dodolan janur iki sing akeh. Kono wong lahar iki wong cabak to aku dhewe. Kowe dodolan iki gak? Nah. Alhamdulillah. Ayo piro mau? Hah? Sing 6 likur, Pak. 6 likur sak gendul ya? Iya, 1000 deh. 200 per seribu. Berarti 260 rupiah per lembar. 200 swidak per lembar per icok gitu ya. Iki mulai dodolan kapan, Guys? Iki, Pak. Bagus wonge, Pak. Aduh sing wong ngirim. Oh, ya seminggu nama. Seminggu. Pemirsa, iki meh bodo kupat bar sesuk. Ayo, bar sesuk. Yes, pokoknya rame nol ya, Lur ya. Nek Pasar Puri nek sore iku kebak wong dodolan janur. Lagi apa pedagang musiman. Heeh. Online wae go, Kak. Yo online pirang-pirang, Mas. Oke. Okay. Dijukai wong, Mas. Online juga bisa ya, hubungi saya. Tak blantek kok. Yo pang aku ora iku. Jadi wis bar Lur, liputan kali ini nek Pasar Puri. Terakhir kita minum es tebu nya Pak D. Iya. Pak D sinten? Pak Wagiman. Pak Wagiman. Ya semoga laris Pak D ya. Amin. Amin. Jadi jangan lupa tonton video ini ya. Ya, ya semoga semuanya di sini ramai dan laris. Menjelang Lebaran Kupat ini semuanya berkah dan sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum.